Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku kaya ngono. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya. Wis ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, mantuku sing mental dhewe. Nek ora tok tresnani ta, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku iki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Akan dur nekat sumir ora. Ming titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrahe mantumu. Putuku ya tak gula wentrahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok iso dikeki dit. Iya, heeh. Wis ya, Neng. Aku lunga ya, Neng. Aku arep bakal kangen karo kowe, Gong.